Aku menanti seorang subscriber, aja kelalen di like, ditonton karo di komen. Oke seluruh, perkenalkan jenengku Torik. Aku jadi sopo nang link channel anak gue Mas Satrio. Aja kelalen seluruh madang. Selamat menyaksikan. Oke. Oke ya, kesel dan baik, kencot orang anak lawu, pancing, mangkat mancing baik sih ngara lawu, maya, bismillah. Pakai kayak nge. Plesir barengan udah ya. Minggu-minggu jauh iwak lagi pada nang rumah malah pada orang mangan plesir atau apa sih di sini. Tuh, iwak orang mangan-mangan iki harus sudah macang lah woi iwak. Oh, gaplek to nang ngising ya. Berita gue lagi mancing malah di sini pantesan nih wak orang belum mangan ini cair nih wong kere kayak gue. Gaplek ya. Apes dia nangan kayu wakil ada wong ngising. Mancing lokasi napik malah ada wong ngising. Pindahlah oleh singan ini wakil. Nanti seorang subscriber aja kelalen di like karo di komen. Iki wisawan bose kebiasaan banget ewenane urung tangi ndang ana lagi mangan enak apa ya jan aku ora diceki jajal tekelet apa ya jan kelet lah menawa menu penamangan enak. Lah masih nak kena apik ke? Temas bos apa ya? Digeletin malah lagi mancing nang kana. Parani lah. Ge mancing nang kene lah. Main ge lokasine orang ana wong ngising, orang ana wong penjorangan. Cocok ge moga-moga ana iwak sing gede nang ngono madang. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung dipangan. Wuih. Iwak gede banget. Ih. Kentir ih. Gede nih pol, gede banget nih kayak anaknya grandong. Mantap, madang mania, yes, sudah madang, yes. Mas bos lagi digeletin malah lagi mancing nang kene. Kowe sopo, kenalnya lagi ngolet iwak gue madang kowe kok, kene jagong melu mancing. Iya bos. Oke, pancingnya. Ya, bos. Wes, delok ana.
mancing, bos. Gue dipangan gue, tarik. Oh, alam, malah udah kenal. Lek, coblo banget. Kipus. Oh, alasannya apa, bos? Kipus. Tarik, bos. Tarik. Jebule manuk kenyong sing opo bos. Oh, bocah maning ujar kuli wak gedhe. Malah manuk sing obah. Lewean bos lah. Ya wis lanjut maning. Sing konsentrasi golek mancing. Iya bos, siap. Bos. Opo maning ki bos walasane bos? Lah, paling manukmu sing obah. Terus ki bos, terus ki oli ki. Oh iya ki, terus kejar terus. Ki bos, ki. Angkat. Iya. Mantap. Ki bos, sudah madang ge. Sudah lah pokoknya. Coba sih. Coba sih maning. Wes, lanjut maning. Oke. Wes, mantap ge, akeh bakeh ge. Iya, lumayan sih solid ae. Perlu mandang ya. Bos, ane, kau di mana bos? Pencorangan. Kau bos. Kurang ajar kau ya. Ngapa orang terima kau apa? Ya orang terima lah. Gua lagi mancing, gua lagi tabrak kayak ke pancingnya. Maksudnya apa? Salah kowe mancing nang tengah dalan, dari dalane nene apa? Kamu lagi mancing kok ganggu ne. Nang tengah karo nyong. Ya yo, opo sih dorone nek piye? Wis sabar. Sabar bos. Wis. Ki sabar jadi cekeli. Nyekeli ora kok. Oh, aku nyekeli. Kok nyantem temen kok. Kok opo sih? Wis sabar. Wis kana kok lunga ngono. Malah ora ngono. Wis sabar. Oh, malah nyantem yo. Wis sabar. Ya oli malah jan. Wis ora mut mancing nang kene lah. Ya wis lah. Yo bali bae lah. Soale akeh iki lah. Kok madang lah. Bos, tar, kok bawa nih bos, ke bos, mana saya nih bos?